Marsidi dancer lanang rek. Marsidi dancer lanang. Ya tak kulup lah mbak aku. Takoni salonmu penah salonmu. Neng piye? Enek ini ora. Oh iya. Kurang ae lho. Nek rene dancere ya lah. Rene dancere. Lampune kurang rame. Ora, masa Marsidi dancere lanang rek. Marsidi dancere lanang. Ya tak kulup ta mbek aku. Iya, Mang CK. Yo. Endi dancer wong ndeloke? Lah kuwi peh menul-menul. Keri-keri anget tipis tapi tipis pokoknya enak kerine wis baco wis roto wis ayo baco lho wis gak usah disebut baco wis gelar roto sak lapangan baco isan penontonnya maksudnya. Yo, pinggir kali punya dah. Ayo baso, tambah lo baso. Topo ya wis keri. Tak koni penak salone. Yo ngene iki lho. Iki sik gelem ora rek? Yo. Yo Pak Edes, lampune.